Sebelum ngaji Quran itu anak harus dibekali aqidatul awam. Karena lafaz Quran dan hadis itu banyak yang tasbih. Itu biasa dalam hadis-hadis. Terus sekarang menjadi perbedaan antara kita dan Wahabi dan Salafi itu ditakwil apa enggak? Napa ditakwil apa enggak? Kalau kita mentakwil, maknanya Allah senyum, Allah tertawa, Allah ridho. Karena kita enggak boleh membayangkan Allah kayak makhluk, semacam-macam. Nah, tapi nak cara tiang-tiang Ibnu Taimiyah dan kelompoknya enggak usah ditakwil. Insya Allah guyu ben guyu, cuma ya guyune ra kaya kita. Allah di tangan ya ben di tangan, tangannya ra kaya kita. Jadi cara mazhab Salafi ra enggak usah ditakwil, tapi tetap tanzih adisibi, tetap Allah itu mukhalafatul lil hawa. Karena kalau ditakwil keselen nakwil. Ayo jajal kiai sini ngene sing biasa mulang tafsir Jalalain. Ayo saiki manani. Wa ma qadaru wa haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamati was samawati matwiyatum biyamini. Ayo saiki manani to. Wal ardu te bumi ku qabdatuhu dalam genggaman Tuhan. Ayo genggaman nganggo tangan nganggo sikil. Terus was samawati te pira-pira langit matwiyatun dilempit biyamini ayo. Apa biyamini kira mana nih? Tangan-tangan dari Mustafa, oh, Wahabi berarti. Wahabi baru berarti. Ya apa-apa. Kira mana nih? Lu banyak di Quran ada lagi misalnya Nabi Musa didhawuhi pangeran wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna'a ala aini. Musa kowe tak gawe mergo aku seneng kowe. Walitusna alan supaya digawe sira ala ini ben nyenengno mripatku. Sa aku gawe kowe tak go delok-delokan ben aku iku seneng. Kan rawan tasbih, rawan apa? Seakan-akan Allah itu sama dengan mulane kula niku niki fatwa kula terbuka. Kula nu sering cerita tentang santri-santri kula teng sarang. Sebelum ngaji Quran itu anak harus dibekali aqidatul awam. Karena lafaz Quran dan hadis itu banyak yang tasbih. Makanya ketika Ibnu Umar, cacile ora oleh belajar Quran sih. Quran maknane lho nggih. Nek Quran maca mboten napa-napa. Quran maknane lho nggih. Cara madzhab Ibnu Umar dan para sahabat. Cacile kok aja oleh diulang maknane Quran sih. Kon ngaji ahwalal ulama dulu. Karena lewat ngaji ahwalal ulama, lafaz tasbih yang di Quran enggak punya akibat fatal karena sudah ngaji ahwalal ulama. Misalnya begini, kita mulai kecil diajari Allah itu mukhalafatul lil hawadits, bahwa Allah itu beda dengan makhluk. Kemudian setelah kita tua ngaji Quran, ternyata ning Quran ana ayat ya duwa fauqa aidihim. Paham ya? Misalnya was-sama abanainaha bi aidin. Nah, apa maknane was-sama aling langit banaina bangun ingsun ha ing sama bi aidin. Maknane aidin apa? Tangan. Tapi setelah kita ngaji secara benar ngaji aqidatul awam, mbok maknani tangan lah, maknane orang arah tangan fisik. Karena dalam bahasa seluruh dunia sama seperti itu. Misalnya dulu ketika Pak Karno atau Pak SBY atau Pak Jokowi jadi presiden, kita juga mengistilahkan, wah kaki tangannya ada di mana-mana. Oh itu tangan kanan Pak Jokowi. Salim Mustafa itu tangan kanan Gus Bak, meskipun gak ngarah loh, ini mau contoh dong. Mosok Mustafa sing jenggoten tanganku kan ya ora. Tapi orang secara lisan mengistilahkan Mustafa itu tangan kanane. Mungkin tangan kirine. Kan yo maksudnya yo ora kok terus tangan kan yo ora. Maknane orang yang sering disuruh. Paham ya? Kita juga ya sama seperti intelijen yang disebut mata-mata negara. Masa negara itu punya mata? Lha ngene kok geger. Mulane cara Imam Ghazali sing mungkiri takwil wong sing ra roh luwat dari Imam Ghazali kudu ngaji meneh. Dari Imam Ghazali wong sing mungkiri takwil ora tau ngaji. Ngono kok gege. Tapi orang-orang banyak juga yang anti takwil. Perkarane kuwatir ngrekayasa Quran. Nah kok aneh. Semua bahasa itu pasti ada majas, enggak mungkin bahasa enggak ada majas. Saleh Ruhin utang duit Mustafa mesti Kang nyambut hartane. Ora oleh muni utang kan jorok banget muni utang. Nek muni nyambut kan nyambut tok lho jogo cekal-cekal tok nyambut. Oh. Lah kabeh wong misale kula nyileh Ruhin, ben nyileh HP-ne ben tak go ning SMS Mustafa. Nyileh apa jaluk? Lu cangkem elek.
Misalnya nyilas sepeda motor terus kowe ape ngene, model sok zuhud. Hen nyambut sepeda motore nyuwun bensine. Mergo nyileh iku tarife mak abaqail aini, kahanane tetep. Nak kalong jenenge ja. Mosok ape ngene? Hen aku nyileh sepeda motore njaluk. Lah iya zuhud kok goblok nganti ngono. Kadang-kadang mulane jare Sayyidina Ali ngono. Inna minal waroi suhton. Kadang sebab waroi kowe malah digenteni pangeran. Jadi kadang-kadang kowe maksa waroi malah digedingi. Yo critane ana sahabat nemu kurma sitok ning ratan. Sitok siji. Gak wani mangan, kuwatire sing duwe gak ikhlas. Mbek Sayyidina Ali dijupuk. Pangan. Kena rabuk iki waroi sing nak kowe ra nglakoni malah digedingi pangeran. Mergo logikane gampang ya Fuad. Ini penting ya tiang-tiang sing biasa waroi. Logikane ngene, misale kurma iku ceblok. Wae Ruhin wae Mustofa. Wae wong paling medhit sak donya. Wis bayangno wae wong paling medhit sak donya. Wis mesti kurma sitok ceblok ning Wonokromo. Sing duwe iku wong Jakarta. Kan gak mungkin wong Jakarta baleni meneh ning Wonokromo njupuk. Utawa sing duwe wong Giwangan. Bensin baleni kurma duwe kurma iku wis gak sumpah. Kita kudu husnudzon. Nah, pemilik iku wis murid iku wis gak peduli. Itu satu. Nomor 2 jaga adab. Nak wae wong mukmin ben kowe tau mangan rezeki saka wong. Ane kadang wong alim kudu tahu njaluk. Senajan to ojo sering. Guling-gilingan ngilangi sombong. Mulane Nabi yo nate njaluk sahabat. Padahal Nabi ku melarang wong njaluk. Mergo kadang ra njaluk blas iku motive ora waroi tapi sombong. Mau buta wong li. Urip bukan yo angel tenan, kowe di nafsu. Tapi nak kowe njaluk terus dadine toma. Ora njaluk blas dadine sombong. Akhire kira ditakluk mbek wong liya. Mergo ora tau njaluk, ora tau utang jasa, akhire ngrasa ora ditakluk mbek wong. Mulane Nabi yo biasa njaluk sahabat. Tapi yo tetep ngelarang njaluk. Yaitu duduk perkara nek nak njaluk iku didik, saling tanggung jawab. Nak ora njaluk niate ngilangi toma. Itu semua sahabat ya seperti itu. Semua ulama kita garancong jogeman jaluk murahan. Tapi kita juga punya tradisi ulama. Jogi wae bangun pondok, nak wong tuamu gelem nyumbang, ben nyumbang. Semuanya jadi tradisi jaluk. Tapi duduk perkaranya beda dan dalam konteks yang beda. Nah, jangan-jangan kira mangan kurma mau krana waroi tapi sombong. Aku mau mangan wae wong sing kemungkinan gak rido. Lho ki nyangka wong mukmin ra rido ku cek suudoni. Rumang samu donya sing lumo kowe tok. Iku nak berarti ke darani wong mukmin sak donya medhit kabeh sampai kurmane ceblok dipangan gak? Lha saiki bayangno mukmin medhit itu dosa ta salah? Paham nggih? Paham nggih maksud? Lha cek elek waroki wae kok suudon wong sak donya. Dadi wong iku kudu mikir. Nah, kecuali duit 1 miliar. Aku kudu diumumno sak RT. Wong Nabi kok ngumumno nak mutamawal sesuatu yang bisa jadi mal itu harus diumumkan. Tapi nak muhaqqarat iku oleh dipangan. Kabeh ulama nek fikih ada nak muhaqqarat yang sepele yang kira-kira yang punya lupa itu boleh dimakan. Ya misalnya koyo tekek lah separuh ceblok terus kowe biasa melarat. Nah aku biasanya yakmine cek tak rokok iki tekek kok cek separuh. Iku berarti sing duwe rawan golek ora usah ngono. Usah ngerokok wae. Suane-ane. Mulane masyhur ngendikane Sidina inna minal waroi suhton. Ana waroi sing malah digedingi pangeran. Mergo berlebih. Mulane kadang gasab iku ya penting. Perkarane nak kowe yakin ridane kanca. Kadang-kadang pondok sing ra gasab mergo yo nak sandale tak go rido, nak gak rido. Lah bayangno kancamu ra rido mau perkara sandal. Nah, engko ya ana hukum adat kecuali sandal karfil, bopo andalan dak kok kotak kok mbok jupuk. Lah iku. Tapi nak sandal jepit ning dalan-dalan kok digo ra rido buang kune. Uang kan mesti diukuran dhewe-dhewe kan ana makruf sesuatu yang kenal. Mulane nggone fikih ana bab mu'ato ulima ridho. Dadi nak jual beli, iku misale gen HP iki tak tuku 1 juta. Oke Gus, terus jual beli nganggo se. Tapi nak gedang goreng utawa keripik, aku marung ning nggone ruhen. Ya ora oleh meneh. Hen iki gedang piro? Hen, 2000 Gus, kula tumbas. Nah, bareng ape mangan keripik. Lah keripik piro hen? 1000 Gus, bayarne. Terus ruhen kecangkeman. Lu mestine nak cara fikih yo ngono.
Lah nek marung mangan gedang goreng atas nama apa ke jajal? Jual beli ora mbok bayar. Nyolong ning ngarepe wonge. Padahal etikane nyolong kan gak ning ngarepe kan. Yo. Ayo mbok lebokno kaidah apa jual beli ora ngakak. Nyolong melanggar aturan nyolong wong di depannya. Ayo apa oke? Njaluk jelas wonge niate adol. Satu-satunya asa dianggap bek mu'ato. Mu'ato itu ulung-ulungan tanpa sehon. Tapi sudah diketahui bahwa itu jual beli. Mulanya jari Fathul Mu'in wa qala ba'duhum bi sihhatil mu'ato wa yajri dzalika fi sairil uqud. Semua akad juga sah mu'ato. Yo karek ngukur awakmu, misalnya kita lagi rukun mbek ruhin, gasap sandale kudu wani, tapi nek lagi nenengan wah ojo kan iso diukur. Misalnya aku nggak bisa dalil rukin Mustafa, sepeda kan gak ono ceritane murid di gurune gak gitu. Jadi uang kan ya biasa, masyhur itu kan. Nabi itu pernah satu hari itu ingin dahar. Di rumah itu ada bubur yang miliknya Bariro. Nabi itu kan menceritakan dalam dua, yang lanang Anas, yang putri Bariro. Mulane dia biasa mawon ora usah sok suci. Nabi pun menceritakan dalam putri Bariro, sing lanang Anas. Ketika Nabi mau dahar diingatkan sama Sayyidah Aisyah, innaha li Bariro wa hiya laha shadaqah. Ini untuk Bariro dan orang Ansor kemarin memberi dia atas nama sedekah karena Bariro itu cah dalem terus kadang Ansor sakit cah dalem Nabi dikasih. Ya samalah seperti saya misalnya kadang-kadang menghormati cah dalemnya Mbah Mun karena singit mai guru saya. Saya mulai dulu di pondok itu sering hormat sama anak dalem sampai sekarang karena dulu yang kangelan Reno Yai yang ngajar saya bahkan tak privat. Sekarang jadi kiai di mana-mana itu sebagian cah dalem itu dulu tak privat tiap jam 12 malam karena kalau pagi ngurusi tamu. Tamunya beliau kan banyak, nggak sempat ngaji. Itu tak ulang saya. Jadi saya sahabat ya gitu, kalau sama cah dalem udah sering ngasih. Tapi apa jawabannya Nabi? Hiyalah sedekah walana hadiah. Serapopo tak pangan. Pikirannya sahabat nang ngekei Bariro mesti sedekah. Mosok ngekei aku niate sedekah. Padahal Nabi halal haram makan sedekah. Nabi hanya halal makan hadiah. Tapi kata Nabi enak saja. Hiyalah sedekah walana hadiah. Ketika sahabat perasaan memberikan Bariro tentu niatnya sedekah. Tapi kalau saja tahu yang makan saya atau yang dikasih saya tentu mereka membahasakan hadiah. Ya itu tadi ulima ridho ya gak apa-apa. Bariro ya pasti ridho, yang memberi juga pasti ridho. Kalau ndak jadi wiki. Yo kan yo misalnya Ruhin yo gedeng tenan, misalnya Ruhin yo gawe teh aku, bariku Ruhin yang jeding. Sebab apa nang jeding suwi ra tak ube-ube kan yo malah lucu. Wes ube ora rasa pamit duwe teh ora ube. Ora iso terus wiki ngenteni isine sing duwe. Di goblok aja nemen-nemen. Nah kecuali duit 10.000 duit andalan ora oleh. Duit hidup dan mati. Awakin duit hidup dan ora oleh mbok tanpa pamit. Bangsa sing sepele-sepele. Namu atau itu yajri fi sairil uqud. Berjalan di semua napa? Akad. Misalnya kene Pak bis. Ayo saiki sing waroki sing zuhud tak tantang nak iso nglakoni. Misalnya kula kan bolak-balik Bali lewat Jombor badhe teng Semarang. Bayarnya kadang wis tok Magelang. Apa meneh nak bis gak patas, bayarnya sira patas. Ke numpak kok Giwangan. Kula sering ngriyen numpak kok Giwangan. Kok Giwangan ben Semarang. Kadang ditarik ku semeh tok Secang. Terus kowe numpak kok Yogya Secang ku gasap apa nyileh apa piye jajal aku takon. Diarani nyewa orang bayar ayo. Diarani nyileh kowe ra bayar wonge ngamuk. Ayo. Nunut. Wong kira-kira wong yo ngamuk. Lah iku sanggepe ijarah mu'ato, napa ijarah? Dadi ana bek mu'ato ijarah. Artine wis maksude agar numpak yo ape ubal. Kowe yo wis siap-siap bayar. Wong lah kondektor yo ngerti. Nah wong iki engko bayar. Jajal misalnya kowe min awalin amri kodo. Wah, bedhe Semarang tapi ora bayar. Bisa bam. Wis diawo bisa apa? Bam. Wae wong ora usah sok warok sok zuhud. Kulo sering ketemu warok, kulo mboten nate. Mboten sesuai akad syariah, imanem sepiro. Lah ke mertamune nggonku kok lugu aku ngekek lugu ge salam tok. Terus ke mau wis mbeteh kok mau muni monggo. Iso wae aku ora rido. Sesuai muni, lah jenenge kiai mesti ridone. Lah masih ora kiai asal wong mukmin roh barang sepele yo rido, sing lomo ora kiai tok, asal wong waras yo lomo. Asal wong waras yo.
Lah wong laras ku luwih akeh timbang ora waras. Mane wayat cerita jika fisairil uqud. Semua ulama membolehkan akad mu'athor di semua akad. Mane kayak marung itu kan enggak jual beli. Nah, cuma bolehnya ini karena boleh rukhsah. Semua syurahul fikhi mengatakan bolehnya itu boleh karena rukhsah, bukan karena izin syara. Ini penting kalau aturakan. Saya ulang lagi ini. Bolehnya itu karena rukhsah. Rukhsah itu kemurahan, bukan karena aturan syara. Maka ada resiko hubnin fahish, ada kerugian besar. Misalnya wong merantau ning Bali, ning Malioboro, ning Jakarta. Kadang-kadang pedagang sing nakal ya oknum, tapi alhamdulillah kata. Nggih. Nyongkone bakso, biasane bakso ning desa paling enak, wis wareg iku muntek 20.000. Bareng Malioboro dikentel 40.000. Lah iku resikone muato. Kadang kena kentelan. Paham ya? Mulane oleh iku perkara rusak. Lah mulane nek koyo ngono iku kowe kudu akat-akatan, Pak. Bakso sak mangkok pinten? 20. Oke, jadi ngono. Tapi misalnya ning tanggamu sing jelas gak mungkin ngentel kok terus amen tokak takok kan darani kecangkeman. Mbok yo wong ku mikir ngono kok ora ora ngono. Paham ya?